Mbak, ya ngomong serius ki, Har. Dengaran omonganmu serius. Aku serah betah. Aku pengen metu saka Pak Haryanto. Wah. Ki agene Haryanto iki. Mosok aku lewat. Nek puter balik adoh. Melengos wae lah, melengos. Monggo silakan kalau mau transit dipersilakan. Monggo. Iki bocah nang kene. Jan. Itu pun kabar Mas. Mas Yanto. Wah, sombong. Saiki dadi tentara, ra eling kanca. Alah. Guayane sok nyuekin. Mau Mas? Piye Mas? Kok duduk Yanto? Ada masalah? Ngapunten Mas. Ada masalah dulu. Mboten Mas. Ampun dibedil iki kula nggih. Ampun dibedil. Tak kira kancaku. Karepe. Mboten. Tak kira kancaku Yanto, Mas. Yanto. Namanya apa pengen ganti Yanto piye? Mboten. Kok kelingan Yanto terus to, Mas? Ora iso move on kaya Yanto kaya wijikan. Sinten iki Mas? Ki sopir kene, Mas. Maaf Mas, bukane kelingan Yanto. Yo. Cuma kan piye-piye dhek kan sopirku. Piye-piye dhek kenetku ndek ben. Ndek ben. Sampeyan supir niki nih Mas? Nggih Mas. Nggih Pak. Pak tentara. Jenengan Pak Agung nggih. Nggih. Tugas Pripun? penting ya Pak. Kula teng Solo Mall iki. Oh. Pripun? Emang cita-citanya tentara toh? Nggih ento, cita-citane dari kecil ya tentara iki. Nggih. Ngapunten lho Mas, mau tak kira koncoku. Soalnya mirip banget kali koncoku sing Yanto niku lho. 11.45 lah. Ya adoh nek mirip. Miripe kondi to, Mas. 11.45 ya. Aku 11 45 nek iki. Lah iya. 45 sing kathah. Dikenahi ngono iki lho. Pelecehan. Ora, ampun dibedil lho nggih kula kok. Nggih mboten to. Lah karepe dibedil kok mboten. Ampun. Macam-macam tentara lagi. Nggih, kancamu ta Mas? Iya, no. Oh. Plek. No Mas, akeh masalah ya? Oh, kandhani wae nek akeh masalah ya. Penak nggih Mas, tentara nggih Mas. Padha wae to Mas. Oh iya. Sama pejuang kita tuh. Oh nggih, lali. Nggih. Kenalke Ya. Mas. Kula Hari. Oh, Hari. Haryati. Haryati. Agung. Oh Mas Agung. Oh Mas Agung. Siap komandan. Ya. Pun suwe tang dadi sopir. Nggih, kinten-kinten pun 20 tahun lah. Weh. Aja gawe Mas. Umure cek 20 tahun kondi. Lagi wingi no 6 sasi ro genep kok 20 tahun. bener kayak iki kayak supir iki. Ngapusin, Mas. Wow. Mboten ngapusi. Lah kan Mas Agit niki sing luwih ngerti kula mlebune kapan. Kula kan nyopir terus dadi mboten apal mlebune kapan. Wajah enom tapi lalian iki Iya, ya. Mas. Angel. Kuli nang ngapusi berarti. Cita-citane saka cilik dadi supir, Mas. Nggih Mas.
Kacilik kula niku seneng kali bis. Bis mania saka cilik berarti. Wah nggih. Angger bapak kula nukokke bis-bisan cilik ngono, wis kaya wis kemecer pengen ndang dolanan ngono. Weng. Angger ndelok panci ngono wis kaya sutiran bis, Mas. Ngono kuwi. Wah, nyenengke banget iso nyetir bis. Terus akhirnya Penumpang siap? Siap. Yo, Cik, lu. Weng, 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 weng. Weng, weng. Cik. Wih, kayak Yadi nyuper genah. Ngono cita-citane arep dadi supir bis, ra becus. Penak lah supiranku. Penak. Yo lanjut neh. Weng, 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 weng. Yadi, dilarang berbicara dengan supir. Ya kowe ngerimo sik. Cip. Kowe iki nyupir genah tak supirane ngene. Wah. Alah kene. Mundur. Siap. Siap. Cik, lu. Supiranku penak ra? Loh, lah kok meneng? Loh, turu. Turu. Kowe ra turu, wis semaput. Berarti sopiranku penak, kok kurang paham. Ngeng, kundin. Wang, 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 wang. Tidin. Wah, ini truknya sajane keluar atau di plafon. Wah, Di. Apa Pri? Jelak dolananmu. Iki truk. Aku pengennya bisa. Kowe iki patut dadi supir truk, ra patut dadi supir bis. Patut aku. Ya aku pengennya ya dadi supir bis. Nek pengen dadi supir bis ya tuku dhewe. Ah, pelit. Ngilang kene. Gah. Ira di. Ojo Pri. Ojo. Ojo Pri. Ojo. Ojo. Ngilang di. Ojo. Sing ngrusake udah aku lho ya, aku dhewe lho ya. Awas kowe, Bri. Tak andake bapak kowe. Kowe iki wedi karo Supri. Dolananmu dirusaki rak wani nglawan. ora wani Mas, bocahnya weling banget to Mas, wetik banget. Lah cilikanmu jireh, tuwamu jireh, ora kondang to Mas. Piye ya Mas yo? Aja ngono to, Mas. Dadi wong lanang iki sing sangar ngono ki lho, kalahan. Dibuli meneng wae iki yo. Tapi tenang. Tenang. Ya tenang piye? Bapakku galak. Wow. Kowe iso galak wong anake ngene iki kok bapake galak. Loh, Ora percaya aku, Mas. Beda Mas aku karo bapakku. Bapakku langsung jaluk ganti rugi nang bapake si Supri. Tenane kowe ora percaya aku ora yakin nek ceng ngene iki. Dijoli no. Ayo. Aduh, Nyantol, Pak. sapa nyeleh kene? Ngerti. Wes ayo. Coba. Loh, piye kok ojo iki maksudnya piye to? Mau wadul, saiki ojo. Karepe piye? Waduli maksudnya kon nukokke anyar. Wah. Dipikirnya bapaknya wong sugih apa? Wes, saiki parane omahe, endi omahe? Jaluk ijol, jaluk ganti duit. Ayo. Wes ayo melu. Pahit ning mat. Pak, tukokke bis, Pak. Kalah bis ndadak tuku, mbok numpak ning terminal kono. Kudu bis kuwi, Pak. Oh, alah dudu bis kuwi to.
Neng mburi kono bisa piteng kae diduduk. Omonganmu lho Pak, ana wong lagi mangan kok ngrembug sapiteng wae Pak, Pak. Ya ngopo yang ngrembug sapi teng? Marai ra nafsu makan wae. Ora nafsu mangan ning lambemu enggak mes. Oh iya. Sing tuku bis. Bis beton kae mau duduken. Udu bisku ya Pak, maksudku ya Pak. Lah bis apa? Bis dolanan. Tuku bis dolanan ki apa ora nganggo duit? Loh, kan pas kowe tak tiliki dompetmu kandil-kandil lho Pak. Kandel-kandel. Kae kuwi bapak iki dititipi DRT. Loh, lah kowe kan ndek ini kan beratul wedhus. Lah dite ning ndi? Kok kowe iki takok nguyak terus. Dit wedhus iki tak nggo jagan kowe sekolah. Ngaceng wis wow. Loh, lah kan iki ra sekolah Pak, iki hari Minggu Pak. Iya, iki hari Minggu kowe ora sekolah. Lah sesuk Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu Minggu ki apa kowe ora sekolah? Kuwi bayare apa nganggo godhong? Dasare bapak pelit. Cetel. Nang kandhane, Pak iki ngajari ngirit. Ora Pakku tak kasih. Yen kowe ora anakku ya tak kampleng. Apa etok-etok dira kenal piye? Gelut apa piye? Heh? Sengasing iso. Aku bisa batin apa to? Pas meteng mbokmu. Batin ndekmu. Tenang wae, iki rasa ngoyak-ayak bapak. Bapak yen duwe duit tetep tak tukokke dolanan kowe engko. Janji tok. Janji tok piye to iki bapak iki tetep yen karo ku tak. Apa Mas? Sing ndi? Wonge? Oh kowe sing rusake dolanane anakku. Dolanan apa, Pak? Iki bis-bisane rusake lho. Mbok rusake to? Aja percaya Pak. Kurang rusake. Ora. Ora no. Ora piye to buktine koyo ngene lho. Mriki jenengan temen masih linggo mriki. Ora iso. Lho kok ora iso, Pri? Mang linggo. Kula gak dadi penak sing ngomong disawang wong mboten penak lho. Ngamung-ngamung ngeten iki. Ngadeg kowe penak. Mang linggo, kula pengen tangga-tangga niki lho. Kula isin ketok ndek musuh ngoten niku. Niki pripun? Dolanane anakku dirusake karo anakmu. Lah kena mboten omong yen ngrusake no. Buktine sapa sing ngrusake dolananmu? Nah, kuwi Piye to le? Mbok rusake piye? Aja percaya Pak. Aja percaya aku malah karo kowe iki sing ora percaya kok. Lah pripun? Malah cengeng-cengin anakmu. Nggih ngaten iki bocah iki ora nduti. Bapakmu tak ajar lho. Ya monggo. Wah, tenanan. Sik, Pak. Encah iki ngaten iki, Pak. Oleh-oleh gaul karo Lie iki lho. Kowe iki piye to ki malah mbok pangake cengas-cengis. Ya sepurane to, Pak, wong jenenge bocah, urung mudeng unggah-ungguh. Lah ngajarimu ki piye? Ki anakmu lho. Terus iki dolanan iki tuku nganggo duit lho. Saiki nek rusakne ra iso balik meneh. Ganjenan niku ya jenenge mboten ahline mesti ya mboten saged balekke to. Wah. Ayo yen ampun ngoten, Pak. Kowe Pak dingene iki malah guyu-guyu iki ya melu sedih apa piye? Ampun, Pak, niku bapak kula ngono cengah-cengis. Entuk dolan karo lek mulih gerak. Nyun sewu, Pak. Ora nek sewunan. Lah nggih, mboten enten. Ki 10.000 regane. Lah nggih, larang men nggih, Pak nggih. Kene pripun? Duit no ganti no. Pilih ganti apa tak bacok? Ampun, Pak. Mungkin baca malah mboten saged nyambet gawe kula, Pak. Ya, duit susah. Iya, Mak. Iki lemari boros. Nek ngene kan aman. Nggih. Piye le? Tuku bis-bisan anyar nih lah. Kuneh. Tuku neh. Sing lu HP ya oleh ya. Kok luwih apik? Jare kan 10.000. Kurang lho berarti. Di, neh. Apa? Gatel kok. Ampun, Pak. Ajari anakmu. Nggih. Ini Bu Bu. Di dibaca. Budi. Pun pinter, Pak. Duduk ngajari maca, ajari unggah-ungguh. Oh, enggak nggih. Wes, ayo balik. Eleng, anakmu diajari apa? Unggah-ungguh. Nah, awas wae. Ayo le. Piye? Kowe iki marai boros kok. Bapak dadi metu duit ngijoli ki, Mang. Ku
kudune nggak mau pilih dibacoke nang Pak ben ra metu duwite. Harumah samin bapak dibacok jerut ngono ki nambah ra nggo duit terus dikek idu terus bapak terus lukane pulih ngono. Wis mung cengas-cengis. Aja sok ngono kuwi meneh. Wong arep nyilih kuwi ra disilih rasa ngrebut-ngrebut ngono kuwi. Terus mbok rusak ngono kuwi karepmu piye? Bapak kok ramani karo Pak Yadi ngopo to, Pak? Ya wani no. Ning bapak kan nyawang Pak Yadi kok ngono. Musuh bapak ra imbang, kena kalah. Bapak kira wedi. Padahal bapakmu wong jiri. Wis mbok jari rung anakmu. Lah niki wae nembe diajari no. Lan jenengan mriki meneh. Nggih pun kula ajari, Pak. Lha diajari apa? Unggah, ungguh. Pak, jare wani. Kena nggih mau diparani mengkeret ngono. Bapak iki piye ya? Mbah, dina iki kok bapak iki rasane kok kaya jirih banget ngono. Ah, apa alasan? Wis aku arep bonelek gerok. Arep ngopo ning kono? Penak ning kono. Penake ngopo? Lah bapak duwe duit ra kek aku, ra sayang aku kok. Piye? Kok kowe wae sing salah. Wis aku arep bonelek gerok. Arep nang ndi? Bonelek gerok. Rene yo sik. Mah, Ngene lek gerok kowe ngiri ora nganan. yo aku mudeng. Lah kok kowe nganan? Mau jikokan jangan tau.